Selamat siang Lur. Iki aku tutuk lingkar ya Lur. Nek lurus ana pom ngembal ambi Bangjo ngembal ya Lur. Nek ngidul ana pol Jepang ya Lur, Bangjo Jepang Lur. Ini suasana pada hari Minggu iki ya Lur, masjid iki. Mbok iki ngembal mbok gawan ya Lur. Mas te masjid iki ya Lur. Pokoke arahe iki aku kok ngulon Lur. Teko masjid iki lingkar Kembal Jepang ya lur berarti. Iki ngulon lur ke masjid iki lur. Becek lokasi pagelaran sinar budaya ketoprak. Aku budaya PR yang pentas di Desa Megawa di sana. Arahnya ke barat ya lur saya lur. Mau ke lur Lampung gitu. Ada bis lur. Kita lurus saja ke barat ini lur. Nanti ada pertigaan ya lur. Di lapangan bola Megawa niku lho. Pokoke balah kono ketok iki lho. Ya alhamdulillah. Wis tutup ya lho. Melu gawan apa ora ya. Pokoke dene iki masih pentasnya siang malam. Iki apa ketok lho. Iki sawah ya. Sono rame-rame gula-gula panggung wis dadi lur pisan. Jackson apa ini lur. Nah, iku lur bocor ngono iku panggung iki. Telon iku ngopi-ngopi ya lur matane lur. Jackson lur. Nah, bocor iki lur kiri jalan iki wis rame wis do delok iki. Perapatan ya lur iki berarti lur. Nah, perapatan iki ya lur. Lapangane iki lho. Kene lho gedule lho lokasine pentas sinar budaya ketoprak. Aku budaya mengar-mengar pentas siang malam. Nek rono rek Jarum pokoke iki lho. Ono rek Jarum Megawa. Ya lur itulah jak lokasi pas lewat tahu lur. Baik wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.